Masih bersama saya Danang Kunjring, tentunya dalam channel YouTube Hafid Nugroho Zaneta. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Matur nuwun sebelumnya. Masih dalam omongan Gombal Mukio. Buat dulur-dulur sing mungkin gegayuane durung tercapai, sing sabar. Menungso kuwi mung saderma, Bro. Dadi kabeh wis ginaris dening Gusti Allah ingkang ngkarya jagat. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima donya Gusti Allah sing maringi. Intine tetep mikir sing positif, tetep bertingkah laku sing positif, insyaallah bali ning awake dhewe ya positif. Tapi nek awake dhewe mikir sing negatif, tingkah lakune negatif, bali ning awake dhewe ya negatif. Intine nek ngomong ojo manis-manis, ojo muluk-muluk, ojo sing legi-legi tok, engko ndak lambemu digruyuk semut. Jadi ajining diri sangka lati, ajining awak sangka tumindak. Salam Gombal Mukio Indonesia.